Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vina Seromonyo. Ya oke guys. Ini dapat apa bu? Berkat dari Mbah. Konggene langgare baju, bancaane pendak Idris. Oh bacaannya nih kono. Saampung digawane langgar. Mari kita Bengi sapi. saampung yo ngono kuwi lho. Oh. Aja ning kasur toh, di-review ning kene lho. Ngono lho. Lah, Kono adem no. lho maksudnya segone aja dikek ning kasur lah. Wis, kita buka. Cis. Iki anu. Aduh, Aduh nih guys. mie, tomes, ndok, Yang sama apa ya? Terus lah wis ndak mangan. makan Lah kuwi nang mangan ning kuwi penak. Kertas minyak. Mok. kadung juga iki. Ya, Tapi isa-isa isi. Isa-isa. jelas lah sesuk ki jelas isa-isa. Tapi aku mau. Aduh. Iya karepku. Nggih. Tapi prei, Mas. Sik. Piye? Walah, mangan wong guys ndak lampu yo, Vin. Nek alatnya oke ya langsung jadi bisa soalnya ada alatnya guys. Tapi nek koco habis belum ada. Loh, entek Mas Amang ora. Padahal tak konyoting, memang ketake Pak Gibran. Ayo. Guys, karo nek Pak Gibran. Apa Bu Ira, Kak Ira, Mbak Ira, Ki Ira. Nek mbake aku ya Ada buara. sik to ya. Ki lo nyeting Ya, apa buah? Heeh. Tinggi. Nang Jawa kene bajo. Engko aku Gak ada jajan ngono. Tahu bersama aku. Gak masuk bisa. Kalau lah ya ting. Bajo ndi ya Bu Jane? Mbah Rejo ngarepe Chandra, ngarepe Dapi. Oh, gak roh nek. Sing akur ya guys, buka berkat. Tak ditakno. Aja teh lho. Soalnya Aku ae dolanan HP. Dandan. Dandan diri kok. Encen dandan. Gimana aja lawangku bukaan tak ingok ini ra ngarah untuk berkat e. Wong pet gombleh wong. Apa motoran? Ngabung. Wong. Wong. Awas lo kulit ndok kok di amplok. Wah, yo kongkon celononan. Kaya Mbak Mudin ae, aku isin kowe nek sarongan. Vin cilikno Vin. Ya. Kongkon sarongan. Ya dia sekarang ini. Lah kuwi apa ning kamar kuwi lho. Kok so malah. Cek ya. Ngil kadanane, guys. Duh mah. Kae lo cangkelan dhuwur ngerti to? Kae lo. Anu icing batu ku entek icing. Kayak duwe batu iki guys piye? Mungkin cing geliyang. Dan sini tinggi po rendah tapi aku batu ku entek. Iya, Ci. Oh. Bos seket Ci. Lah ngono ya pantas. Sarungnya malah jos. Ya ora malah kayak Pak Kiai tukang Astagfirullah. Wes sasa kakek minyak entek. Wes guys kita mau ini kayak lo piringnya Vino gak dikek guri ora sedo dinggo. Vin. Entok. Guys berangkat.
Oke. Oke guys, sudah sampai rumah. Nanti guys, dan sekolahan. Sekolahan aja. Kan guys, kan PTE ku leh, PTE emang ya. Ora, iku ora metu kok. PTE ku lho, kan rom. Esuk iki. Lho yo mau dan ning kene kabeh. Dino ning piye? Kayaknya PTE. Taruh ya. Astagfirullah. Ndi perkate gurene kok. Tak unboxing. Kayak musik guys. Nek magrib mah jane yo kayak nek musik. Mulai gitu. Sire petuku anu tolak angin. Ora enak dek wonge. Sire dak tuku dilok kon ya. Air guys. Air malah enak air nek ketimbang teh. Karo nabati. Air karo nabati guys. Aku gak salin. Wis. Entak tukokno dhuwit endi?
Ngeyel dikandani. Aku lo wis tekan gini warti sini wong. Vin lo Vin gue sing tuku Vin. Kok. Wah, alah. Ku dhewe no, wis tekan kono aku. Nah, tuku lenga putih. Tuku lenga putih siji. Tolak angin siji karo Yakulnya. Nyak kok kowe anake kok. Dene wis tekan kono tak goleki dhuwit renek kok. Lenga putih siji. Nek dikongkon kok kayak dhuwit kok lak gagenan wonge. Lenga putih siji. Yakul siji. Tolak angin siji. Kayak sithik aku. Wis sedher rek. Piro, kok piro?